Wisnu sawise sira wis sawetara mapan ana ing kene sayektine ulun mung kepengin paring dawuh marang sira menawa sejatine Bratayuda muna perang suci mbok rewangi oncat saka angganing Ratu Ndarawati banjur manuksma ning awang-awang kumitir kula nuwun sewu kula sampun ngertos menawi Bratayuda mrika perang suci namung lajeng kadipundi dayaning Wisnu wonten ing Janaloka sesambetan kalian perang suci menika pukulun Sang Hyang Narayana iya krana sinebut perang suci jalaran ya ing kono mengko bakal dumadi pengadilan ingkang maha agung sapa nandur bakal ngunduh sapa ingkang utang kudu nyaur ingkang nyilih balekake sing gawa ngulihke utang wirang padha nyaur wirang, utang loro padha nyaur loro, utang pati ya kudu nyaur pati. Kejaba saka iku nggih, jroning Bratayuda kono mengko uga bakal dadi srana luwaring punagi. Mula saka iku kaki, jroning Bratayuda kono mengko pusaka kembang Wijaya Kusuma darbek kita ora bakal ana dayane. Jalaran sapa ingkang lara lan mati ing paprangan Bratayuda mengko wis kinodrat garis sing pepesnen ora bisa ditambani lan ora bisa diuripake maneh jalan kabeh padha ngunduh marang uriping pakarti mekaten pukulun iya Narayana yen alam perang gedhe bakal ilanging Angkara Gong mengko sirna watak Angkara tumuli gumanti jaman Tata Raharja para cendhala ambeksiya padha tumpes tapis tanpa tilas nuli jumedhul tatanan anyar ingkang kebak ing kautaman lan kebak ing kabagyan kulup. Mekaten pukulun. Iya. Wondene jeneng kita kulup Wisnu. Darbeku majipan minangka dadi kusiring Bratayuda tegese. Laku jantraning perang suci mau kudu sira tata lan sira pernahke supaya runtut kelawan jangkaning jagat aja nganti menceng saka adiling kang maha wenang. Kawula nggih ngestaken dawuh. Wisnu jeneng kita kudu eling yen to kabeh mau kudu netepi tembung jer basuki mawa beya. Liripun kados pundi pukulun? Gegayewan utama mono mesti kudu nganggo pangurbanan. Mula yen ana kulit daging kang kudu dadi kurbaning perang, jeneng kita aja nganti kaget jalaran kabeh mau wis tinulis ana jangkane kodat ingkang ora bisa dinuwa dening pambudidaya. Mung iku weling ulun marang sira nggih. Iki dadi wedharing pangerten. Bratayuda Jaya bingan ingkang bakal dumadi. Preneng wis purna kang dadi dawuh ulun samengko jeneng kita ulun wenangake bali mring Marcapada. Pukulun, sewu kalepaten kula tadah wadana. Dinten nika kula tansih krasan mapan wonten ngriki. Ing ngriki wontenipun namung ayem tentrem. Mboten wonten kasangsaya sinangsaya pukulun. Wisnu aja kaya mengkono. Lamun sira luwih suwe maneh ninggalake raganing Nalendra Ndarawati saka pangrasaku saya gedhe bebaya ingkang bakal tumempuh ana ing jagat iki nggih Narayana. Bumi gonjing langit kelap-kelap katon lir kincang ngales risang mawe gandron mang tetelo makaten kula mundi dawuh paduka namung mbok inggih wonten keparing ngalih kula badhe mapan sawetawis kewala ora dina iki kowe kudu bali Narayana. Kerasan temen yen ana apa-apane jagat sing nanggung sapa kudu bali saiki.
Punapata mirahing sun prihatin Mas Pogong mijil Ndara pun kundur Mbah Ndara sampun wangsul Mbak woplok jasmu iya Kakang Semar iya kok cepet sanget napa sampun pikantuk sisik melik dunungipun ing neraka jebul Sang Hyang Wisnu samengko lenggah ning awang-awang gumitir lajeng menapa badhe supe dhateng kewajibanipun mranata jagat ntremaken jagat katone bakal lenggah ana kono nanging tak jiat samengko wis madya padha Kakang lah kok panjenengan saka pangrasaku bablas tindak ing Bathara Wisnu katone ngener marang negara Ngastina nek ngoten ditututi mrika mesti enten napa-napa adikku adik adikku lanang bagus tenan Janaka. Wah, si adik kok ya tujune pun Kakang kena dayaning pusaka ing mijil saka tanganing pendhita sranyaning Kurawa jeneng Kresna Pandaya. Kontal kendang kapracundang jebul si adik yang bisa mbopong pun Kakang ya. Ih, Koko Prabu bekti kula. Ya. Wah. Petruk iki, nggih. Dinapa? Kok banter men, lha sampean iki bengok. Kae Bagong apa udu? Kula tarja. Mula kok ipel-ipel. Janaka kula wonten dawuh Koko Prabu. Wah. Piye Yayi Siadi kok meneng bae? Apa para kadang Pandhawa sumurup lamun to negara Ndrawati bedah?
dibedah dening Pendhita Srayaning Kurawa ingkang reka-reka bakal murungake Bratayuda lan ngrukunke Pandhawa Kurawa. Koko Prabu. Esining manah kula ugi sampun ambudidaya jebul. Sang Hyang Wisnu ingkang sasana wonten angganipun Kanjeng Koko Prabu samangke oncat Koko Prabu. Lho, yen ngono Yayi Kresna kelangan Wisnu. Kula nuni nggih mekaten. Mula anggere ketoke klithah-klithih ngenten niku. Mboten enten Wisnune. Anggere napa-napa utang ngoten niku pun mboten enten Wisnune. Nek kowe sakjeng urip utang. Lah banjur ketemane Yayi Permati. Menika kula wau kula nyuwun katrangan dhateng Pukulun Sang Hyang Wenang. Entuk gawe. Inggih sampun kula budidaya namung kula mboten saged ngunduraken Sang Hyang Wisnu wonten saliranipun Koko Prabu Ndarawati. Namung wonten tandha-tandha ingkang angener dhateng negari Ngastina. Wah, parani ya. Arsa madangi jagat dok mungupaning sapucak ing ukir marbabang sumirat kena soroting surya mega lan gunung Sring Astina Maha Prabu Duryudana ngandika winuring semu lega raos sing manah kula bapa Penemban Kresna Pandaya keparengipun menapa kondra mbeta cupu mekaten nggih Kurupanti ya iki Nalendra Ndarawati ingkang wis mapan ana jroning cupu ingkang wis tinutup rapet mokal bisane Kresna metu. Sampun nggih kula aturi pitados dhateng ingkang Bapa Begawan Kresna Pandaya. Kula ingkang nekseni piyambak Sinuwun Ndarawati sampun mapan wonten salebeting cupu. Menika tartamtu gampil dipun krenah pejahipun. Apa mengkono paman? Nggih. Sampun to. Tiyang Ndarawati jebul namung semanten. Ngakenipun kemawon titis Wisnu. Wong weruh sadurunge winarah. Nek wong weruh sadurunge winarah mboten badhe saged dipun lebetaken dhateng cupu. Kula aturi pitados, menika pemburu hantu. Dipun lebetaken mriki lajeng caranipun lebetaken botol. Wah, mesti ngaten. Bener niku paman nggih, kula aturi pitados. Duryudana, aku mung masrahake patine Ratu Ndarawati. Saking panginten kula, Pandhawa pisah kelawan pamongipun gampil apes. Pancen bener Pandhawa ki dayane mung ana Kresna. Yen Kresna wis mati, Kresna wis ilang, Pandhawa suwe mijat wae ngranti.
Aku ngrukunke Pandhawa lan Kurawa ora bisa jombok celuk Begawan Kresna Pandhaya. Paman Sengkuni. Kula wonten dawuh. Kurawa sing padha ngiler gugana. Kamarangipun Jopo iki gawanen menyang tengah alun-alun. Bapakno kayu obong bakaren ben mati mbledhos Ratu Ndrawati ngestaken dawuh. Tangi cah, tangi. Tangi. Wih, Trubus Kamto Bandi, tangi, timbul, Trembelane mocar gue. Ndrawati ngangkaya ayo ngaku wong bisa ngikal jagat ning ora bakal menang ana guru Begawan Kresna Pandhaya wis mlebu jroning cupu tak tumpangake ing kayu obong tak sumet mbleduk wandamu Ratu Ndrawati. Kacarita nalika semono mobal babal kang dahana gumrubuk suarane sundul ngawiyat Natagung Prabu Harimurti jroning cupu keketeking rasa wis gambuh curiga mewah warangkane jati-jatine Sang Hyang Wisnu ingkang wis manjing malih mring angganing Prabu Kresna. Eling-eling pinaeka dening Kurawa. Matekang mantram sakti nyenggol beda ring Kyai Kesawa. Mekar salirane sak gunung pitung gunung gedhe. Aduh mati aku. Kurawa eneng brahala rancat jemparing. Maju.
Rancap. Woi, wah, woi. Hot. Yey. Hei, maju, maju. Aduh yuk. Boy. Pripun man geger? Enten napa? Mak genduk. Gulik-gulik. Enten napa niku? Gila. Gudi. Napa? Brahala. Enten brahala jarene Kresna mutar kobong. Lha mboten ngetos mati napa mboten ing geni pun murut pating jlebor swantenipun jebul wonten brahala ingkang mijil saking latu nggih. Wah, kurang ajar temen ngrusak wangunan. Latala. Ayo Ratu Cendhala kuwi Duryudana. Yang mertiwangga. Aku wis mekar awakku sak gunung kaya ngene kake. Ayo. Kantana Budi Cendhalamana ngarepku kelakon tak untal negara Ngastina. Ora minggat ilang nyawamu. Piye? Yeay! Out! Wah! Out! Oh!
Ayo mlayu kowe. Waduh mati aku. Waduh. Punapata mirah ingsun prihatin waspaga micil. Wonten napa Yayi? Padha Koko Prabu kula nyuwun pengayoman. Pengayoman pripun? Negari Ngastina wonten Brahala Koko Prabu. Brahala pripun? Ngastina wonten buta Brahala. Asalipun saking pundi? Sekawit Bapak Guru Kresna Pandaya ngobong cupu. Cupu pripun? Cupu sing isi Yayi Prabu Ndrawati sing dipaeka dening Bekalan Kresna Pandaya niku. Nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pengayoman. Brahala ngrisak negari. Oh. Dadi yen ngaten sampean njaluk pengayoman menyang Baladewa. Kon nyirep buta sing ngamuk niku. Nggih, lah nggih disirep. Oh. Adiku Janaka pun Kakang Tulungono ya Di. Wonten menapa Koko Prabu? Ana Brahala ngamuk negara Ngastina. Kala Martya angga gawe giris rusak negara Ngastina. Yen Ngastina rusak sing rugi sapa? Dudu pun Kakang nanging kuwi klebu dabeke Pandhawa. Tulungono ya Di. Petruk piye? Nulung-nulungi kan ya atas ndiase ngono tulungi barang. Ngono men ditulungi nganyi-anyi. Nah, diutangi pisan nganyi-anyi. Ya engko nulungi kok ngutangi. Petro kowe melu kok nganu Yayi Janaka supaya gelem nulungi aku to, Tru. Kowe tak wenehi 30. 30 apa? Ndek ben wae kurang. 30. Kon bro. Yayi Janaka wi. Nolonge entuk mlebu teng kedaton. Areng opo Nanganya kowe mbisiki apa, Tru? Apa iya, Tru? Terus apa iya? Wong anggere dikandhani nek wong kemulan kok terus apa iya ta, Tru? Ya, Di. Kula dipun ngisah Brahala ngaten. Iya, Gusan. Cik. Wah, lu jaluk itu lho wong keren lah.
tulungana pun Kakang di. Eneng apa? Brahala Sebabe kok ning Brahala. Sekawit sing salah pun Kakang aku mamrih patine Kengro Kandrawati. Lah kok madak olah tak obong ana ngalun-alun eneng Brahala tulungana di. Yo. Pripun maneh teng pundi-pundi ngomong entuk jotos. Mboten sah njaluk tulung. Terus teng pundi? Pundi-pundi enten Brahala, mlayu ngetan enten buta, ngalor enten buta. Kula pripun ajeng nguyuh mboten kober. Nggih kalih mlajeng mengke kalih ngeten-ngeten. Mengke pun longgar. Apa ning ratu nguyuh karo mlayu? Mboten masalah. Contonipun ngeten. Lho saya dhuwur. Hitan. Wan mlingak. Wah, Yayi Punta pun. Yayi Prabu kula nyuwun tulung Yayi. Wonten menapa to? Wonten Brahala ngamuk wonten negari Ngastina Yayi. Menawi Yayi Punta mboten kestu mitulungipun Kakang. Kadang jingandika Kurawa badhe pecah sedaya. Kowe iki yo ngopo to, Gong? Wong kok senengane gawe iki. Ki jane kok mluruti rai. Ngono wong kok gawe kaget wae. Senengane aduh. Aduh, golek jenengan kajeng lenggah ki ngati-ati. Nek kulit gedang ning kono bareng. Sing mangan mau lak aku dhewe. Lah nek jar pisang niku kulite ampun dibuak sak nggen-nggen. Aduh. Napa? Mahku kumat. Aku kok mah. Lah Suyudana ming kula ngono. Nek mlayu sipat kuping. Waduh, Yayi Prabu. Teko meneh. Kowe aja wani-wani. Man wah rene neh tak wedeni. Masane wong kok Ratu Angkara. Ayo metu. Cocok matamu. Mangke nek kenging kula. Modar mbok wis. Ayo hemo meneh. Wah, wedenan ngono kok. Aku suwe-suwe kok anyel to. Iya. Aja ning kono to, aduh. Lah, suwe kok gregetke men.
Koko Prabu dadak mekaten kenging menapa Koko Prabu? Yai. Jubriya raos ing manah kula bilih. Ing kalenggan mangke wonten setunggaling pandhita ingkang nedya ngobak-obak. Garising kodrat ingkang sampun tinetepaken bilih sirnaning angkara murka saking lumahing bumi kedah lumampah jroning perang ageng parandene menawi tiyang kala badhe murungaken perang ageng Bratayuda Jaya Binangun mewah manunggiling Pandhawa Kurawa ingkang nyatanipun wiwit jaman menapa kewala ingkang nami Budi Cendala watak angkara menika mboten badhe nyawiji kalian watak suci Yai. Menanging saya mekaten kula namung kepengin badhe ngengetaken sapa sing salah kudu seleh Yai. Ambune kok saya cetha, saya esuk ambune saya genah. Nek ora tak pethuki dhewe ndrawasi. Aduh. Kowe ru. Iya Kakang Ismaya ulun. Pendak-pendak tumurun kowe gawe geger. Ora Kakang aja kliru panampa. Aku muhung kepengin muningani sepira ta jejeg lan orane Nalendra Ndrawati apa dene kang dimong para Pandhawa. Aku mung ngungak marang jatining kahanan ing antaraning Pandhawa lan Kurawa. Tumimbanging angkara murka lan kautaman Kakang si Kakang aja kleru tampa wis mangsa bodho Kakang Semar. Waduh. Aduh Kakang. Kene diwalek kene. Wong kok. Aduh aku kapok Kakang. Kowe kok dadak melu karo lanang lanangan. Nyuwun pangapura ya Kakang, aku mung nderekake jengkare wang padha. Jati pitutur ya Sang Hyang Guru Kakang. Iya, ning kowe rak wis dipegat. Wong wis dipegat kok isih mbebeki. Nek wis dimohi ki mbok ya wis kok ngalor ngidul kowe kintil karo guru. Kowe kintil karo Mas Guru. Konangan aku dadi ndok iyek kowe Durga. Apa karepmu? Karep ngrojongi wong Astina. Aku gawe gak tenan yakin lho Kakang. Wah, bapak entuk pasaran nang kene. Wong kotange wis nglambreh. Aja, Tru. Ora ngapa-ngapa kok aja. Aja kuwi nek dikapak-kapake ora ngapa-ngapa aja. Mbok kapake to, Tru. Napa to ora ngapak. Ingat wong kemayu iki ngoten niku. Mlaku simpangan karo wong ora ngapa-ngapa. Dek kaya sinden warni. Liwat ngarep omahe wong pinarak Bu.
Apa ya Kakang aku tak bali? Ya. Kowe bali nanging daya pangruwatan kudu rampung bengi iki. Si Kuntara Sikuntari topeng reges kluntung waluh jerangkong warudayong sing manggon ana Banjar pekarangane Bapak Pucung Bagong Dadik kaya Mbah Marno lunga saka Banjar pekarangane Bapak enek cah ndelok nggawa plendungan Pucung Pak Joko kene gawanen bali aja nganti ana sing ganggu karo garwane putrane. Aja nganti ana putrane sing padha anget. Lan jaganen wesi ngadeg sing dhuwure ora ukur kae. Aja nganti kena sambe kala luwih-luwih nganti mbok rubuhke karo wadya balamu. Ya Durga. Iya Kakang iya. Ya. Lan jaganen supaya swara sing liwat awang-awang iki bisa tinampa dening wong akeh kanggo ngluhurake kabudayan lan netepi darmaning urip. Iya Kakang. Petuk Werkudara meneh bareng ketekan wong Pandhawa guruku ilang golek meneh. Kamu pencatur Pencin matur bola kang kelantur Tanpa tutur katulo-tulo katali Kadaluwarsa katetu Kapatopan dadi Awon terang kita blak-blak Lut Hotpo